ning warung iki rangkul-rangkulan ngene kok. Dicekel ngene langsung ditubruk ngene. Aduh, petok. Klambi do bolong kabeh. Kenek sing nukokne. Duwe pak ya gendeng ambek tini. Bapak ijane duwe jimat opo to? Kok oleh saumuranku. Mel, bapakmu no? Lah nyapa awakmu rene? Ajare bapakmu jaluk dikeroki. Lah ngopo njaluk dikeroki awakmu? Emangnya anaknya gak iso? Ya beda to Mel, tanganku lo halus. Alus, tangannya kok dindi. Ganti bapakmu Mel. Pak, goleki wedokanmu. Teko tenan iki. Mel, mlebu. Ayo ana perlu karo Ayang Beb. Awas ana-ana. Wis suwe, Beb. Piye? Sido dikeroki ora? Ya sida to ya, sing penak ya. Yo. Mel, jukono minyak karo kerokan. Aku ngendi ki mau? Omah kan? Oh, anak gendeng. Piye? Sido dikeroki ora? Ya sida to. Ya wis ndang kono bukaan sik. Kok halus mentik tangane. Piye? Enak ora? Ya enak to, wong sing ngeroki Ayang Beb. Oh iya. Hmm. Aku meh tekon saiki. Sampeyan ngerti ora bakul wedangan? Wedangan sing ngendi? Jare Jupri awakmu sering medang runu. Iku lho, wedangane tani jembatan. Oh alah. Ngopo kok takon kuwi? Ya ora apa-apa. Pengen ngerti ae. Jare latar cedhek karo bakule. Ono hubungan apa karo latar? Ya aku ora ngerti to. Tenan apa ora? Kok kasare Ram? Ya alon-alon to, Dik. Lek ngerti ki ngomong ae aja didelekke. Ngerti apa to? Ajanmu ki ngopo to kok takon masalah kuwi? Apa bener iki Latan duwe hubungan karo bakule? Aku ki ora ngerti pastine. Cuman wong loro kuwi kenal. Ya Latar ngomongnya ra kenal. Berarti Latar ana hubungan karo bakule wedangan. Tenan lho, Dik. Aku ora ngerti masalah kuwi. Nek tak sawang-sawang, bocah loro ki padha senengi. Cuman wong loro-lorone ki ora padha ngakoni. Lah ngopo? Lah kuwi aku sing ora paham. Lah sampean kok ngerti lah wong loro kae duwe hubungan? Ayo jelas ngerti to. Wong aku ngonangi rangkul-rangkulan. Nah sing wedok ya nyosor ae. Sing lanang ya garangan pisan. Ngene aku wis ngonangi loro karone ora padha ngakoni. Malah rekor-rekor ora kenal. Anjal piye? Rasu to. Lah ngopo emange? Lah wong loro ki ning warung iki rangkul-rangkulan ngene kok. Mung kowe tok ngertimu.
Ya ora mung kuwi tok. Lah pas ning gone kero aku ya ngerti wong loro kuwi. Ning kos-kosan. Ngopo wae? Ambo, wong jare kero iki mari beduk sampai asar iki lagi metu. Wong tak intik saka cendela iki dicekel ngene, langsung ditubruk ngene kok. Kawin ora nang omah. Jong, awakmu ngerti bakule wedangan etan kali. Ngopo? Aku naksir karo bakule. Ngopo kaya ngono mbok sir? Aku lho tau ngamen nang kono diusir. Berarti awakmu selama iki ngamen. Ya aku dijak no. Awakmu ora tatak mergawe ngamen iki. Lah daripada nganggur, Jong. Sik Jup. Awakmu gak keliru seneng karo wonge. Wonge ayu lho, Jong. Tipeku banget. Mbok ningok keadaan to Jup. Awakmu kok seneng wong ayu. Seneng ki ra mandang fisik, Jong. Tapi ketoke ono sing ngalang-alang. Sopo sing ngalang-alangi? Sopo maneh lek ora latar. Ah, Jup sainganmu nek latar. Kowe malah dukung latar. Lah piye? Latar wonge duwe, bakule ayu. Lah kuwe Asu. Jong. Karo latar sik parani omahe piye? lah ngopo? Ya ben ra cedak-cedak karo bakule to. Lah emange wani awakmu. Ya kudu wani, Jong. Kapan? Lah lek engko bengi piye, Jong? Ya paranono to. Ya kancani to. Awakmu iki apa, Jup? Sing seneng awakmu, kancamu sing mbok jak repot. Kula nuwun. Sik sama Bu. Ya kowe to. Kowe to. Kowe. Sopo kae? Ono ora ya latar. Walah Jupri to. Lagi apa, Dek? Lah ngapa awakmu rene Jup? Latar ono ora? Lah iku nang jero. Nang apa ya? Celuk orang latar dulu. Ono perlu. Latar. Golek Jupri iki lho. Ngopo? Iki, Jong, ngomong iki, Jong. Ya kono. Oke wangi yo. Tumben golek ya aku. Ana perlu apa, Jup? Aku enak perlu sithik. Dek. Aku kon nglungguh ora iki. Oh alah, njaluk dilungguhi barang to. Wis ayo, les soton ae. Dengaran to Jup golek aku. Napa? Aku enak perlu karo sampean. Perlu apa Jup kok dengaran? Penting banget ya. Ameh kok sithik aku. Tekono apa to Jup jan iki? Piye Jong ngomongnya? Wis kono. Jarine Pak Dadon, awakmu kenal karo bakule. Dela to. Dela jenenge bakule. Loh, apa awakmu urung kenal Jup? Oh, Dela jenenge. Lah ngopo awakmu takon Dela? Aku seneng wonge. Oh, awakmu ki seneng Dela. Lah terus ngopo kok tekon aku? Piye iki, Jong? Ya kono, sikat wis. Aku njaluk tulung awakmu cedak-cedak Dela. Oh, tadi awakmu ki pengen aku ngadohi Dela ngono to. Ya gak apa-apa Jup. Wong senengi hake kabeh wong. Aku karo Dela ki ra ana hubungan apa-apa. Syukur kanca. Sun ya, Mbak ya. Ayo diombe sik. Aku seneng tenan karo Dela. Ya jelas to. Lah ngopo aku mbok kon ngedoi? Soale lek iso ana awakmu, aku gak ana peluang nyedaki Dela. Yen awakmu seneng Dela, cedek ono gak apa-apa. Tenan Jong. ora iki. Gorengan Jong. Ya tenan to.
ring sungkan Jong. Aku bocah ngene iki terus ya belum. Wah, gak tau mangan kok Bi. Sepurane lho lek aku gawe awakmu ra penak. Piye maneh caraku lek orang ngene iki? Ben iso nyedaki Dela. Los Jup. Ya wis, tak balik sik sepurane ganggu. Gak tindak iki. Bungkus Juk. Ojo sini-sini ae. Anjong. Hati-hati. Jupri ternyata seneng Dela toh. Aku jane ya seneng. Isin arep ngomong males isan. Lah ngopo males? Jare awakmu pacaran karo Dela. Jare sapa? Jare Kang Dadon. Lah kok ngerti? Lah wingi Kang Dadon ngomong nang aku, jarene awakmu pacaran karo Dela. Mesti wingi kae. Lek Dadon iki moro-moro jedul nyawang aku Dela pas lagi nyebul mripatku. Mripatku kelilipan wingi. Kapan Kang Dadon ngerti? Wingi bengi aku nyang warung. Dela kan di urusan karo aku di utang 500. Lah aku rono nagih. Ya ngobrol biasa jeneng wong di urusan. Moro-moro Kang Dadon teko jedul. Aku kaget to kan. Lah jarene awakmu rangkul-rangkulan. Rangkul-rangkulan opo to, Mbak? Lah kene lho cek waras. Rangkul-rangkulan yang warung. Sopo Dela sopo aku? Rangkul-rangkulan. Lah akal-akalane lek Dadon iki ditambah-tambahi. Jarene malah ngonangi awakmu nang kose Dela. Kapan toh? Sik. Oh, dino minggu kae to. Lah aku kan kerja ngirim paket. Ya wis pas beneran kose Dela. Terus ngopo? Oh, dadi ngrangkul wingi iku ukuran akal-akalane Kang Dadon. Terus Dela itu ora ono hubungan apa-apa. Syukur kuwi tok. Nek gak percaya, takonono Dela. Awas kowe Kang Dadon. Menan iki awakmu ora duwe hubungan apa-apa karo Dela. Gak ono. Titik. Awakmu lho nek diomongi kanca, senengane ora percaya. Aku iki bukane gak percaya. Aku lho golekne toko-toko ya ora ketemu. Beh, awakmu iki piye lho? Jodoh mbok goleki ning toko. Kok kira barang tapi ning kene lho ono. Merem apa piye? Malah ngeri. Oke, Awakmu ngopo to? ya ora apa-apa. Kowe lho Kang, wis ngapusi aku. Jarene latar karo Dela itu pacaran. Lah aku ora dhewe kok. Berapa? Rasakno kowe ngapusi aku, ha? Apa-apaan to yang beb? Ora ngono, Jong. Kabeh iku kudu dipikir. Ngopo kae Tini karo Pak Dodon? Tukaran paling. Aku Kang lewes kadung emosi ra iso ditahan. Kapok ora we, ha? Jane iki nek apa masalah apa, Jo? Awakmu rasa milu-milu. Mbok ya sing sabar. Aduh. Petok. Awakmu gak apa-apa to, Pak Dodon? Ayo, Tai. Foto, Pak. Sayang beb.
hati-hati ya. Awas selingkuh. Yo iya. Ya wis aku tak balik sik. Coba hatimu aja sampai didiong liya. Tenang wae, pasti tak jopo kok. Masih alangi sing ngalang-alangi, tetep awakmu ning atiku Latar. Tenang Pak Min, saiki aku sing bayari. Aku selalu tangan. Tenan lho, Cuk. Tenang kok Pak Min. Kowe aja ngapusi aku lho, Cuk. Santai Pak Min. Ngapa, Cuk? Awakmu ngejak metang mrene. Wis to, menengo to Pak. Lah ngopo ora ngejak bronjong? Brojong isin. Lah ngopo isin? Ngene lho. Brojong tau ngamen ning kene diusir. Lah kok iso? Didilah. Apa sih wong iku kok dak-dik? Come here. I want to order wedang. Iki toh sing ditakno Latar, sok-sokan bahasa Inggris. Oke. What do you want order, sir? Waduh. Artinya apa Pak Min? Lah piye, Cuk? Aku ora butuh bahasane. Awakmu lho sok-sokan nganggo bahasa Inggris barang, Cuk. Ngisin-ngisini ae. Sido piye? Sido pesen apa? Lah mbok yo ngono ngomong sing jelas. Lah sing ra jelas ki awakmu lho, Cuk. Wedang loro. Oke. Piye Pak Min? Ayo pora. Masuk, Cuk. Sik, Cuk. Koyone Tenang Pak Min. Latar wis tak singkirke kok. sakti kowe, Cuk. Iso nyingkirno Latar. Kene kok. Monggo Mas Jupri. Weh, masuk closing. Yes. Latar lo teko kene. Ngopo? Yo ngapel toh, masuk medang tok. Jup, wong wedok iki angel mau cedhaki. Nek duwe riwayat selingkuh. Asu.